gumleger swara ing langit hanekseni rusak ing panguripan ing sisih ler kebak manungsa ingkang seneng perang ing brang kidul wong kang bergudul angel diatur tur rebut unggul ing kilen dina-dina padudon rebut bener ora patut ditonton sisih wetan ngradyan maksih ana ingkang sami nggondheli kautaman parandene welas asih ingkang ketoke kebak katresnan sayektine muhung lamisan ing endi-endi papan horeg kathah kang samya unjuk surya gunjang ganding langit kelap-kelap katon lir gendanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu Raden, aku wanuh-wani malang kerik ana ngarepmu. Najan sira iku putra Pandhawa, nanging aku saiki mbok anggep wong ora duwe tatanan, ora dadi apa. Kowe ngucap mengkono dasarmu apa? Ngene. Yen tak gagas dadi kawulane Pandhawa kuwi suwe-suwe atiku ngrantes. Apa-apa Pandhawa mung tansah manut pituture Semar. Semar lan Semar. Ben dina anggrana padang-padang wong rupian-rupian mesti Semar. Semar kae ngaku dadi pamong ning ora tau nyambut gawe apa-apa. Lungguh sila tumpang ning kandhane Badranaya digugu karo Pandhawa. Mula negara iki suwe-suwe remuk bubuk dadi rempon. Kowe iki jane ngerti ora? Kyai Semar kae dewa ngejawantah ning kae ya kawula sejati. Sing suarane banget piguna. Gunane kanggo ndandani negara sing lagi rusak kaya iki. Endi buktine? Sakyana sakyaine uripku dadi kere. Kae lho delok. Ya bener Pandhawa ketoke ndublak panganan bendina. Ning nek ngene carane negara iki engko jebol luwih becakku minggat. Metengkan ana dhuwur menang-menangu dhewe keparat wong ora tata. Mbiyen kena nggo tuladha, saiki negara kok awut-awut Pandhawa sak ana-anae.